Apa Pak? Garapanipun menapa? Loh, dangdut. Oh, nggih. Dangdut salapan. Nggih. Monggo diaturaken Rara Jonggrang menika nggih pamundhut saking Sutresna Budaya. Dados. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal akeh kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita tobat dasar wanita keparat apa ra ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manungsa sun pundhut garwa jaga Bandung aku duwe bebenan Candhi Sewu sawengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang kowe dadi wanita bojonan jaga Bandung gawe aja kumanto barani kanggo kudu Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manungsa sun pundhut garwa
Matursi. Saged to, Pak? Elok jenengan multi talenta. Nggih multi plasenta. Wah iya. Ora usah kudu nganggo taslim, Pak. Kok iso-iso kula. Oh iya. Ya kalau mangsa ngono nggih blangkon lek melu. Nggih. Nyatan yo merantasi ngrampungi gawe. Fantasi, Pak. Lho, pimpinan campur sari kok, Pak. Nggih. Mugi-mugi dipertimbangkan oleh panitia bersih desa wonten ing Purwosari